tanggane loro isone bantu ngono kuwi ora rek? Itung-itung tanggane loro. Kok tuku es? Arep nakokne bantuan. Arep nakokne sumbangan. Iya, sumbangan. Apa? Gawan ngendangi. Ya gawan. Gawane wong. Iya. Oke lah mau ninggali. Ninggali apa? Pemak mek tak tinggali duit. Oke lah mau ninggali. Gua kan mau ninggali duit. Alah mak ora mek kena gitu ku banyu. Masa tanggane sing ngado diongak. Masa tanggane sing sedek kecil-kecil lek biaknyu statusnya bono. Lah iya. Oke. Iya. Nyong adol. Ndak loro. Aja langsung nganu. Ndak loro tampan ono pisan yo. Ayo. Action. Dia lagi ngono sih tok. Nyo, Pak Teen, orang yang jangi lahuri rapa Teen. Dia lagi ngono sih tok. Nah, wes. Nah, ini jadi yo. Sip.